Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika layatil liqaumin yatafakkarun. Al-ayat. Kan disebut asmanipun Allah kang Maha Mirah, Maha Gesang, Maha Welas. Dasar wis kinodrat kersane jagat pinesti kersane Gusti. Jodhonira saking pasanganira. Sampun kinecap kersaning jagat tinulis kitab ingkang suci. Kodrating titah sawantah asipat jalu lan wanita ingkang kepareng sami jejodhohan. Kinen purwani kardi kandi adicara balang katresnan balangan gantal. Gantal kang dumadi suruh matumura selinalinting alit mawi benang elawe. Suruh jarwa dasa sumrupa ing kawruh agama lan nagara. Pila temanten putri laju jawat asta nampi rawuhipun guru nadi. Garwa ingkang kepareng hangayomi sarta hangayani. Lirik temanten Sarimbit anggenipun badhe nyawijaken rasa tresna kang tulus mapan wonten ing kedunge nala. Kadya tatit semolorote. Datan saranta temanten putri kunjeme Bantala. Sungkem marang garwa pratandha pisah jiwa raga anggenipun badhe swita marang Bagus Danang Guntur Adi. Inggih punika kadya paniti sing sang Kameswara dewaning sih katresnan pindhaning Kamajaya Betari Ratih. Laju temanten kagung lepas canela sanajan canela rinenda ing inten utawi Mutiara. Keparang tumapak wonten ing Sekar Triwarna Midak Antiga utawi Kuntala. Sanalika biar pecah dadi nugrane Gusti kang tumurun mapan wonten ing sasana aji. Pecahing Kuntala pratandha, pecahing pun temanten Sarimbit badhe ucul saking panggula wentah Rama Ibu. Ugi pecahing asma Jejaka lan Warara silih asma Garwa. Pramila jumuh kalian sabda dalem Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sediane jati suci palakrami donga pamuji barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum ma fi qair. Mugi Allah Subhanahu wa taala paring berkah dhumateng temanten Sarimbit anggenipun dhaup suci. Biar padhang jroning kalih temanten Sarimbit sampun hang lampahi adicara junjung derajat temanten kakung junjung derajat ingkang karma. Sanajan siji sipating temanten jalu lan wanita padha lenggahe padha kalenggahane nanging beda kewajibane. Laju bobopur jiya kepareng ngasta sindur rekta wilis. Ana nggih boyong kari keng Yogatama sinambi nglaras moyo memuja brata mring Gustine. Jumeneng jajar trepindha curiga manjing warangga temanten Sarimbit. Bebasan pindhane getih rong tetes, daging rong tampel, balung rong coklek. Wis manunggal dadi siji. Ya manunggale cipta rasa miwah karyane ugi karsa temanten Sarimbit. Dasar sampun keadaan upacara ranupada ranutaya pada samaran. Temanten putri ugi sampun purna basuh samaripun kegarwa Ki Sukerta panandang sesagit ugi sirna kang memala. Lononan tumuju wonten ing sasana palenggahan ya Padmasana rinengga. Rama Urjiya anggenipun ngemban hangindit kang yoga
wondene Ibu Suyatmi hanamung krangkul ngempit-ngempit yoga saribit kakuh-kukuh datane waiwuh hanggambaraken Rama Ibu boten bedak-bedake putra piyambak sarta putra mantu awit Bapak Purjo sampun hang netepi darmaning asepuh yang sepuh ampun ngantos sepuh sepah tua sampun wastra lungset ing sampiran mumpung gedhe rembulan mumpung jempar kalangane tansah paring ulang uruk kawruh nagara lan agama pramila hanepusi hanginipun bebrayan temanten saribit sampun lenggah sinaraja ing damparing asmara ya sasana andhane katresnan kalajaken adicara baba timbang upacara baba timbang Bapak Purjo jengkar saking palenggan sakawit kepareng badhe hambobot hanimbang keng yoga tama mangku jengku kanan kiri ngasta ngrangkul pamindhangan sinambi mituhu dawuh pangandikanipun para luhur dengundi budal pitutur luhur ngelmu sangkan parani dumadi lire wong urip kudu ngerti saka ngendi asale wong urip kudu ngerti dalan kang bakal dilewati bisa milah lan milih wong urip kudu ngerti papan kang sinedha ing tembene mila padha bobote padha timbangane Bapak Purjo boten banjiladan ateges mangestoni narujuki keng yoga samya andhane katresnan awit sampun kacagut lajering bebrayan bibit bobot bebet lan bebetipun saengga bobong dren kalih pindhara langking sram tirta wening swidu dagone Rama Purjo purna bapa timbang Bapak Purjo kula dereken lenggah malih wonten ing sasana palenggan sakawit kepareng Ibu Pangrengga beserta temanten hangadani upacara adat kacar kujur Ibu bilih kacar kujur temanten kakung Ibu Kyai Ambar Sejati wonten temanten putri Ibu Nyai Ambar Sejati Rama Purjo dalasan Ibu amang estoni hanyang seni sarta hangestreni awit jedrit yang sepuh anu menghumiring puji pandonga ora hayu datan rindu raharja tanpa beda wilujeng tanpa pampeng upacara adat kacar kutur temanten kakung asta tilam lampus kinen jumeneng arsa tilam lampus kaisenan raja kaya donya brana palawija kapulaga beras seto beras ketos kacang kawak dele kawak jagung kawak pari kawak sekar monco warna sarta arta receh pralambange temanten kakung wajib tanggung jawab ngupadi guna kaya wong kula kerawi jumbuh kalian dasanama priya prigela makarya murih raharja bali wisma kang winangun temanten putri datan marebel nampi guna kaya wong kula kerawi satu wanita kang endah wanita kang ngalah dasar sregep ibadah mugi angin pun berbrayan kebake barokah upadi rejeki kang berkah kebasan sugih sapi sugih sawah ing tembe insyaallah saged ibadah wonten ing tanah Mekah Madinah anggih tanah suci minangka ajang kepirukun Islam kalajaken adicara dahar kembul dahar nedha kembul sesarengan pindhane pesta raja ing sasana Handrawina basa kasaripun temanten nepi dulang-dulangan ana nggih hangrapi ulah krida para tanen Yayah Budi Bagas Kwarasan upadi daya-dayana gesang waras warek wasfis wisma lan wastra
Anggenipun sami dedaharan utawi dulang binulang. Sajuru-juru sinambi ngaturaken rasa syukur seminding ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ngagengaken panalangsan kebak panarima ing Pandung. Awit wong sabar antuk kasih Gusti. Innallaha ma'as-sabirin. Mesem-mesem wardaya temanten Sarimbit kacih nombala bareng nugraha. Basa kasaripun anggenipun dulang binulang satu nengsemaken ugi saged winastan dahar sekul kelimah. Awit dahar kelimah ugi winastan dahar walimah kalimah sayektinipun dumadi saking tembung kalimat tauhid. Hanenggih gelaring jagat padang ora ana pangeran lan Gusti kang wajib sinembah kejawi Allah Subhanahu wa taala. Ugi pitados dikana Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam minangka nabi zaman akhir. Unjuk tirta wening, tirta abimantrana, tirta toya wening, musmastani abimantrana restu. Toya ingkang sampun pikantuk restu tiyang sepuh. Deinguni caritane temanten Saribit, temanten enggal unjuk tirta dwegan ijo dwegan wilis. Saged minangka sarana tulak sawan bani dalan. Ugi nyiram jiwa raga adem ayem tentrem saengga tembe pikantuk pratima ingkang saged bangkit tata jalmi. Momongan migunani nusa bangsa negari lan agami segeg kang kena cap kandhekang lumawa suwe geding ingkang lumampah suka laras. Kepareng nyuwun uga ngandhep kadang kula pagripan karetan suka laras pinarung ketawang pamuji tulutur. Pratmojo Sarimbit Pindho Narendra kalian garwa sampun bangkit jumeneng saking Patmasana rinengga nglolos dhuwung pangkingan para kaladrak kasimpen ing gedhong pusaka lampah dembu lampah remambatan pindha sata matarangan kinen ngabiyantara sowan dhumateng ngarsa Rama Ibu Bapak Purjo dalasan Ibu Suyati. Sanajan kodrating raja sedina ratus hari tetep kodrating titah sawantah kudu eling marang Gusti eling marang Rama Ibu. Apa to darunane temanten sungkem bekti pring Rama Ibu. Panenggeling purwa-purwane dumadi duk rikala kaleraken jagat padang. Eling labuh labete wong tuwa marang putra. Emut marang Rama Purjiya. Janma pinilih Gusti kang kuwawa ngukir jiwa ragane. Emut dhumateng biyung minangka papan yoga Bratana Candra Dasari Lamine duh jagat Dewa Bathara ya jagat Maestungkara. Wong tuwa ala tanpa rupa bebasane Gusti Allah katone jagat padang. Jumbuh kalian sabda dalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ridallahu birida walidin sutullahu bisuti walidin. Ridane Allah jalaran saka lilane wong tuwa. Murkane Allah ya jalaran saka murkane wong tuwa. Menawi kawijilis saring ngaten Rama. Sungkem kula katur Rama. Bekti kula konjuk biyung.
aturaken sungkem kula hanamung nyuwun pamuji rahayu pangestu handika Rama delasan ibu. Anggen kula bebrayan mugi tansah panggih kamulyan Rama delasan ibu. Ugi kula nyadong tetese prasama. Tere saged atur piwales dumateng Rama ibu ingkang sampun kula wedhah. Pintrake kula gedheke ngantos lembu bebrayan menika Rama. Kula nuhuni dawuh pangandikan yang sepuh swargane anak mapan wonten delamakane biyung. Duh biyung. Pangapunten ingkang tanpa pami biyung. Pamuji donga panjenengan dados cimat paripe kula Rama delasan biyung. Kadha-kadhodhok Rama Sugandi Rama Purjiya. Iya kira anakku. Beson tampa sungkemi rongger bocah bagus lan gendho ayu. Muga-muga anggon mumbrayan antuk rahmate Gusti Purbaningrat. Sajuru-juru lagunira kebak katresnan. Bebasan renteng-renteng runtungan pindha kagi nini. Kagen-kagen ninen-ninen ya kira anakku. Pandungane wong tuwa ora ana sing misahke katresnanira. Kejaba kodrate Yang Widi kira anakku, Guntur lan gendho ayu Nur Aini. Ngleresi dina iki Rebo Pahing. Rebo 7 Pahing Wilangan Sanga. Muga antuk prasasti kang suci pitulunganing Gusti anggonmu bebrayan. Wilangan Sanga nyerepo hardane runtik nutupi babana Sanga ya nger. Sarta nut nulodo laku tama panuntun panata agama ing tanah Jawa ya Wali Sanga. Bakal manggih rahayu slamet bebrayanira kira anakku. Nger bocah bagus Guntur. Sira jejering priya kudu bisa dadi teken obor lan payung. Lir teken dadi panutane keluarganira ya kira anakku. Payung bisa ngayomi keluarganira, obor bisa madangi keluarganira kira bocah bagus. Wong tuwa ora bisa paring bondo donya bisa nuwun paring puji lan donga. Anakku kaloron. Muga-muga sebaya mukti, sebaya pati, sebaya mulya, sebaya papa. Ya setak gudang-gudang rina lewangi tak gadang-gadang. Ing tembe bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa ya kira anakku. Ngertenono. Jagat kadya wis tuwa, ati-ati. Wong ati-ati bakal mukti terasa kesusu mudak keseluruh. Mula saka iku nggih, gedhekno tekadmu, niatmu, sregepa salat, dikir wirid lan sholawat supaya besok uripmu ora keserakat. Ing kanane delahan bakal antuk syafaat Kanjeng Nabi Muhammad ya kira anakku. Mula pamujine wong tuwa dadi manten kuwi seneng ning aja seneng dadi manten. Urih rahayu. Rahayu anggenmu bebrayan ya nggih. Pamuji dongane wong tuwa. Rungokno, rasakno, lakonana. Dadekno teken lakoni kanthi tekun mrih tekan sedyanira nggih. Anakku Guntur lan gendho ayu Nur Aini. Anggonmu bebrayan, sinesenan para sedulur pine sepuh murih dadi prasastinira. Wis cukup semono pituture wong tuwa. Rahayu slamet anggonmu bebrayan. Bismillah, berkah, barokah dadi keluarga kang sakinah, mawaddah warahmah. Alhamdulillah, amin, amin, amin ya rabbal alamin.